Surak rame gumuruh budhaling wadyabala. Ayo. Hotel我就得你配合哈，这做开大的。喂，哇！我就等后头个铁房请我把你来去了。我看到不帮你碰啊，看不你不看，看不你我把头发上做放生。哦。Surak sikro mangsa budhaling seling selompretan arep kira mawon yo kaprawadya prawira wah ya Besok pijet. Ayo. Wah, iya. Awas, bintang tamunya Minggir. Ayo awas, bintang tamunya tengah dolangkap. Oh iya. Nek dhuwur, Ger. Nek dhuwur. Hei, ya. Wah. Bintang tamu enggak paham ya. Oh, Ayo munggah. Munggah bintang tamu, munggah. Binatang. Aduh mana sinoman. Atau manggung nyuwun dipun kirim ujine tirta wening alias aqua. Aqua. Ayo.
gah no. Konsepnya gak ngono. Hati panero. Yai yai. Ah. Ya ah. Lu. Wah. Aduh, belum ke babas. Babas. Aduh, sapa iku Ngawul ya ngawul aja ngawul. Ngawur. Gorek ku. Ayo ke babas. Ngawur. Ayo. Waduh. Wah. Bagus raja. Apa ya? Surak sika bangsa bodaleng prawadya polo samapta wasiyaga padha lumaksana sujra pacat baris radhatnya lumbul-lumbul swara bening hukum binareng rasa tambar saling salompretan arep putih rama wumyung kaprawa prawira Diokolo kepok kalian diokolo basemo lenggau sing prayo kiai kakange dhewe bakal munggah ing pawiwahan kene nyeguyung
Ajating bawa tuan rumah yaiku Bobo Bambang Prayogano yo Yai. Oh dije. Sambutan kakange dhewe. Lajar. Digya kula ring petak. Wonge Gagah Prakoso kuwur gedhe dhewe. Apa iya? Nanging mongso-mongso mengker nek adem. Oh ngono. Monggo Yai, Yai. Kaya apa ta wujude? Oh, jarene gedhe dhewe ratune Singa Manunggaljaya. Nggih. Ning kok kaya ngene. Cumil. Oh, cilik. Mongso-mongso lek bengi titik ya gedhe. Iya. Ya ngono to, Bos ta? Nggih. Kaya temanten lanange kala-kala ya cilik, kala-kala ya moto to. Aja kesusu. Hei, guys. Gutone guru disawer. Kados pundi wartanipun Yai Prabu? Wartos panjenengan kados pundi ya Yai? Ayo dorong. Iki ratune rada bisu. Iya. Angel omongane. Angel. Yai, prakyogane anggene jenengan sesolah minangka nyengkuyung hajating tuan rumah. Nggih menika Bapak Bambang. Kandhahaken putrinipun nggih menika Mbak Siska kalian Mas Jidan. Mas Jidan. Nggih. Ket mau lungguh ning kono bungah. Marine ya diceluk ya Yai. Nggih. Monggo. Bapak tuan rumah Bapak Bambang ing wengi iki tansah kurang gelar pagelaran Reok Singa Manunggaljaya tetap Jaya Yai. Ayo. Aduh, tata kursi. Wo kedanduk aku. Wong jenenge Ngayi Prabu joget. Lah kok basema delongop masih rondo ning pinggir kono le. Aduh. Ning ndi? Ngerti le kowe gurung payu. Tak dongane mari riyaya payu ya le. Tapi riyaya kapan garuh. Monggo Yai. Dikepenane yang ini sesolah. Oke. Oh nggih.
Wah. Ya. Woi. Iya. Wah. Woi. Lo. Wah. Ayo. Ya. Lo. Apa cari kok? Bau? Goyang liye coy. Nyuwun Mbak Yudinda ya dilayani no. Abang biru lampune disco awakku kurungan mikir poncoloro bojo sing antro jaluk disayang sing tuwonjol wakati sirahmu ora bisa turu Ake nyamuke ate kok malah nyeraman uga anten waktu mikir polane karo jogetane jeragane gak wani joget mikir belanja
Ora sanggup lek ngene carane. Sing setino kaget aku. Karo sing sini, Pak. Wonge detan, apa kulon? Aduh. Oh, rokokan. Pikir bingung kelayung-layung Angke tanggungan. yo welasan Waduh. Ini lah, ngono lho. Lho. Lah kok tiba? Aku sapa, Mas? Sing setina kanggo baranda sing setina kanggo waliya Ya, masih bersama si Jaya Waduh, aduh, ya. Waduh, ya. yo Pak sakile gak tutup Cumil. kaki cumil Kebok kelawan Basemo Inggih Nyai
Tak sawang-sawang kowe pro karo Ambon. Aja disawang Yai. Wiwit aku teko dipapak dengan malpatan. Matane lirak-lirik. Aja mandeng Yai. Aku ngerti. Ning kene Singa Manunggal tlatahmu ya Yai. Aku minangka ganteni nanging kowe kaya apa wis kandel kulitmu? Apa wis dobel nyawamu? Boten Yai. Siji loro telu Kakang ora bakal mundur. Ditambahane mamok. Ora mundur aku ya Yai. Siji loro telu. Nganti esuk temangan sore. Awan pemane bengi tak ladeni ya Yai. Ojo kaget sumbar kowe, ojo prihatin matamu. Senajan kowe dadi manunggaling Singa Manunggal Jaya, disekoyo kowe tambah jaya. Nanging kowe kudu trima kakangmu iki iso nyegoyong Singa Manunggal. Ora Yai. Ayo. Tak guruni selawe taun nek anggenmu kowe ngalani kakang ya Yai. Nudiji kakang. Bok, kowe milih aku apa milih Ambon? Kowe lek milih Ambon ora bakal payu kowe. Pingsut, pingsut, pingsut. Lek milih aku tak dongane laris. Rono kabeh. Oh, kocok. Orang masalah larang ya Yai. Saya suwe-suwe tuwek kowe ora payu-payu rapi. Ayo. Kriwian dadi grojokan sapa sing bakal menang jurite ing dinane iki? Jure. Raja. Woi. Woi. Wah. Oh ya. Aduh, dulu mana aku? Aduh, kena apa ini? Aduh. Aduh, panas. Aduh, orang lomoy. Aduh. Loro ning silai ngopo iki. Wah.
Kleru. Siapa sih dijejel? Ayo kleru. Oh. Wah. Arah. Go. Ora krisi, ora kroso. Alalalalalalala. Iki cilik pedes. Alalalala. Cabai rawit. Ora kerasa. Alal. Wah. Dorong mo. Burung mo. Dorong mo. Sing sabar. Kesusu basem mo. Dorong mo. Iki paribasane Lombok iki. Lombok abang kriting. Iya. Pedes iki ya remason. Cilik kriting lho. Larang regane. Oh. Aduh. Ora kerasa le. Gak kerasa le. Aduh. Orang doi. Pedut. Tono. Ayo, tono. Wis, terus Ban, golek ono Pak Bambang le. Moro-moro meloncat. Pesenan iku mau setane. Ah, Pesenan. pesenan apa? Iya. Pokoknya gak disawet tak parani Pak Bambang ini jadi. Mau. Delokno. Saya ketemu mau. Goreng. Kono. Pak, aku ada tuh ke Banyuwangi loh. Aja Pak Bambang tok, kuwi lek ana Mbak Inge ya kongkonen pisan. Sik marine. Batine es. Iya. Batine es. Oh, batine es. Durung tutuk omahe wis disawerno. Pokoknya Dinda mandi. Din. Iki ana omahe mbahmu to, Duk. Ndang celuk ana kabeh dulurmu. Siapa mau mantene? Mbak Siska. Siapa mau Mas Jidan? Ibu e Mas. Ronon Mas kecut Mas. Wong padha lho Pak Ita padha kecute. Dulure Riyaya teko kabeh. Saya ucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Dulure sampean tokno kabeh Pak Bambang. Anak sing teko Gresik, anak sing teko Sidoarjo. Mau. Goreng iki lho. Aku Pak. Aku. Ana sing teko Kalimantan barang. Kada kawa. Kalimantan Mbak. Sapa jenenge Pak? Mantene Ciambaan. Lah kan mang opo gak ambekan yu? Mlayu-mlayu rene mantene. Lah. Iya. Bapak diawe lah. Oh, ate nguyuh. Oh, tak kira tibake nang mburi ate nguyuh. Ora temu wonge langel golekane. Ndra. Mau ngetokno dhuwit ketan, Ndra. Oh, mari nih. Oh, iya. Endi? Iku lho. Mau. Eto. Lah iki kok wong amping-amping OTW. Ya Allah. Seijol. Manten, muanten ndi muanten. Pengendangi ngitung duit Dan lho. ketok syutingan. Ya Allah. Nguri.
Ayo. Ditabuhi anu nih. Ditarik Kang Jody. Dicewer kan? Lampun Bon. Sampai dicewer. Hah? Loh, bapak jangan. Ayo. Dikawal, dikawal, dikawal. Nah, iki. Mantenin di manteni. Mantenin. Sik mlaku. Sabar. Sik buka kotak manteni. Ayo Pak mecut, sak pecutan 50.000. Sik salen. Oh. Ngene rek main omahe dhewe. Ngono pancen iki. Sik Mbak Ita. Hah. Sampeyan ojo kurang-kurang, Pak. Aku kalau kurang. Wis. Dites piandele ampun kaya ngopo. Aja Bu. Walin, Mbak, walin. Diwalik. Didaplangne ampun didaplangne. Dikai contoh. Contoh nama. Ih, kono. Aduh aku kenean 5.000 aku. Ojo dikei. Pak. Sampeyan mau kan nyengkem duit ya. Sak pecutan 100.000, Pak. Pesenannya ampun iki mana? Dum bro. Ndak oleh. Wong dadi ndak oleh guyu. Ndak oleh. Oh. Ndak oleh. Nek kelaran ndak oleh njaluk saweran lho. Nek guyu aku ndak wedi, ndak tak sawer. Gak guyu. Dietong, Mbok. Durung wis dinyang, ngaleng-ngaleng nyang kacang. Saweran Lah nyang iya. kacang. Ayo, Duduk ning pasar tok dinyang. ayo. Kok ndak mentolok kate mencuti lho. Iya, gak tega kon lele. Setan wadoyan duit. Angel. Konsepnya ndak ngono, Bon. Ayo. Keliru. Lah. Oh, panitia. Ih, kona. Satu mulai untuk. Kena iku mang tepak apik le. Apik le. Sepisan. Belur wis. Ini srek. Iya. Kasih. Lara. Lah, apik. Aduh, panas kayak remason. Ayo Mas Bambang. Gantosan Mas Bambang. Kon rumah kakung Mas Bambang. Menika no. Ai, Aduh, siji. apian niku mau le, mendale. Ayo lagi dan lagi. Ih, kona. Ya telu no. Telu. Balik nih sembarang sak karep wis. Piro-piro? 40 ya kena. Ih, kona. Papat nambahin 0 40 ya. Si dah. Marine duitnya pedot yo. Cilik buri. Ayo. Cilik buri. Kak, Sing gede ning arep. Kasih. Ojo kesusu sino. Kasih. Macan putih. Lara iku lara. Apa majan putih? Ayo no. Nanti ya korek jare kate mecut rek. Ayo. Ngendi iki? Sewani mencut keluarganya Mas Bambang. Kalian Mbak Alifa. Ayo katuran bisa naik ke panggung yang lain.
Majidan. Hendra jare kate mecut Hendra. Engko neng nisor balas dendam le. Ayo. Kazi. Dulure sapa? Macanmu. Loh, keliru rek. Lah iki Ndi. Oh iki. buto mecut buto iki. Ayo. Buto mecut buto. Iya. Iki Walah. buto tari, iki butone beras. Oh ngono. Oh alah. Keliru. Lagi. Awas le. Ih, kona. Iku tenaga besi iki le. Ampun gaya. Loro jarene. Bon. Meskipun gak loro, omong ono 100.000, Bon. Iya, endi? Mek Akeh sing kate pengen mecut iki. omahmu kelor kene. Aku etan. Bensinku mau. Iya. Pak Uheng nanti Pak Uheng rek. Apa? Wis. Loh, neh. Aneh. Takonono, Mbak. Takonono. Sangu apa gak? Sangu pada. Sangu pada. Sangu. Tarian dhisik. Sangu golek Iya. sangu. Sangu jare. Sangu Pisan kas. Sret. Ih, kana. Tarian lek gak ono plorono suale. Ayo. Tarian lek gak ono plorono suale. Lah. Loh, Endi ta? iki butone gak disawer. Gak sungkan blas. Ih, Siji, loro. Ayo. Mantene mau di Baita. iku duit Bali. Ayo Mas Jidan. Mas Jidan Ayo. Salim dan Sika. Kali Mbak Siska. Sik Mas, dulure ono sing kate mecut iki. Oh, sapa? Dinda. Mas Ganda. Dinda. Gak iso. Loh, Oh melok ya. Angelis. Angel. Is anak wedok iki. Angel. Cilikmu gak koyo ngono lho, Din. Nanti Pak Uheng nek kayak mangga kayak tumun Pak Uheng. Kalimantan. Oh, Kalimalang. Sopo? Dulure sopo, Mbak Ita? Dah. Oh, Hendra. Bos Ganda, rambutnya anyar, sampean rene yo. Ini nih. Ya Allah, tuku sosis iki lho. Piye ta, Rek? Ya ampun. Kok iso iki lho? Kazi. Ya apa Mang Jat? Gak wani. Mas Ganda yo. Yo, ditarik Mas Jody. Sambil ngenteni dulure saka Kalimantan munggah. Rana porek wangi. Kene le. Loh, Nandri. Kok yo ngerti lek guru bisa ngoni satane yo. Sampean kok ngono ngono, Pak? Jenenge. Kene butone papat. Jenenge Suep. Jenenge. Ayo. Lah, ngono, sing terakhir entek ngono Mas. Lali Habin. Dua pah. Lah lali yo esang. Apa gak yo ngono? Habin. Lho. Yo! Le. Oh, here.
Aduh, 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 aduh. Aduh. Ora kresek, ora kresek. Wah, wah, Ora kresek. aduh, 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 ayo, oh, yo, imutin, Kaya etok. Aku kebab ya. Aku kebab ya. Aduh, lebon ratu muda. Aduh. Kebab. Ya. Aduh. Wah, ora kena. Waduh. Wah, ora umum. Waduh, giliran. Waduh. Dicokot aduh. Sikil jempol sikil ilang aduh. Dicokot tenan iki aduh. Balik no yo.